pun cium insyaallah benjang saged hamberkahi dados lare ingkang utama ya nang ya. Nggih, oke? Oke? Kenapa? Oke. Badhe nggih, badhe nyuwun putra Nusantara nggih. Menika nyuwun saking puji. Nggih. Mbak asline Mbak Dewi. Nang Cah Bagus nyuwun pandonganipun Mbak Dewi nggih. Muga-muga sok dadi piyai sing migunani ya nang Cah Bagus. Sumangga kondur pejanipun Mas Joko. Adik namanya siapa, Mas? Adik Wijaya, nggih. Cocok ya. Kali asmane iki cocok ngono lho, Mas. Wijaya putih, ganteng kan ya tiru bapakne kan. Kaya pakne kok ya. Nah, iya iki gari. Iki temen iki jiblek ora adoh saka wite. Nah, buah lagi contone kan. Lho, wah, Padha pakne lho, Mas, senengane ngemput ngene iki. lah nek pake Ngemput ya remeh. besok calon nuduhke duwe bakat kaya Lah, ben kaya bapakne seniman. Mas Bagong. Nah, janes. Aja. Loh. Oh, gambar reok. Oh, reong. Oh iya, Adik Wijaya. Iya. Adik Wijaya. Adik Wijaya. Jadi dasar iki kok acarane tasukuran warga. Ini iki wah bengi ana reok. Enten reog. Ana petang grup sing